diajak sowan ing kratone Ratu Kidul. Pengalaman gaib kang diceritakake Ki Juru Bangun Jiwa marang redaksi iki pancen nyata lan dudu cerita kang ngaya-wara. Kahanan lan kedadian gaib kang ngedapi-dapi dialami dening salah sijine mantan prajurit Surakarsa Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Asmane Mbah Slamet Karsadiharja. Lan pengalaman iki dumadi nalika ingkang sinuwun Hamengkubuwana kaping 9 isih sugeng. Wektu semono Mbah Slamet pancen klebu prajurit kang paling caket karo sinuwun Hamengkubuwana kaping 9. Awit saka lelabuhan kang gedhe banget wiwit ramanipun Kanjeng Sinuwun Hamengkubuwana kaping 8. Malah nalika isih ana negara Belanda kang nyusul nderekake Gusti Bendara Harya Prabuningrat ya Mbah Slamet Karsadiharja. Mula nalika sinuwun Sultan Hamengkubuwana kaping 9 kang jumeneng nata, Mbah Slamet tetep dadi wong kang ketengen. Yen pinuju sinuwun Hamengkubuwana kaping 9 tindak ing papan kang wingit kayata Merapi, papan liyane Mbah Slamet mesti dikanthi. Manut critane nalika taun 1960 Merapi watuk. Mbah Slamet uga nderekake Sri Sultan Hamengkubuwana kaping 9 mertinjo ing Merapi. Anggone mertinjo ing Merapi ora amung tekan papane Mbah Marijan, nanging tekan ing kawahing Gunung Merapi kang wektu semono lagi ngetokake lahar utawa watuk. Anehe nalika ngarsa dalem kaping 9 tekan gigiring kawah, lah kok watuke Merapi mendho. Lan anehe ngarsa dalem ora kagungan was-was tindak nganti tekan gigiring kawah Merapi. Lan sakwise bubar dirawuhi ngarsa dalem, watuke Merapi banjur mandheg utawa leren. Iki pengalaman kang aneh kanggone Mbah Slamet Karsadiharja. Ana maneh pengalaman kang nyeleneh kang dialami dening Mbah Slamet. Nalika nderekake ngarsa dalem kaping 9 wektu semono dina Setu sore. Ngarsa dalem Hamengkubuwana kaping 9 nimbali. "Mbah, sesuk-esuk simbah nderek nggih. Jam 5 siap." Banjur Mbah Slamet caos wangsulan. "Sendika dawuh." Tenan, minggu esuk utuk-utuk Mbah Slamet Karsadiharja wis siap ana bangsal magangan. Ing papan kuwi uga wis cumawis jip lan sopire. Sadurunge tindak ngarsa dalem paring pangandika yen arep tilik Segara Kidul. Yen ana apa-apa ora susah gumun lan ora kena ngomong kang aneh-aneh. Menawa ing kono disuguhi dening kang kagungan dalem, ora perlu dipangan. Ngarsa dalem banjur paring pangandika marang sopir supaya budal. Wektu semono Mbah Slamet uga akeh nyuwun pirsa. Lan uga ngarsa dalem amung mendel. Mung wae arah mlakune jip metu saka magangan tembus dalan Brigjen Katamso banjur nengen tumuju dalan Parangtritis. Ing sak dalan-dalan ora ana kang cemuwit, kabeh meneng. Nganti tumeka Parangtritis ana kedadian kang ngedapi-dapi. Dalan kang diliwati lah kok dadi alus. Sing maune srengenge panas lan padhang tetrawangan dadi edom lan ayub. Suasana dadi kaya denen mendung, ora
nanging panas uga ora. Angin midhit seger. Durung nganti entek gumune dumadakan ana lawang gedhe kang menga nalika jipe ngarsa dalem wis cedhak lawang mau. Kanthi tandha-tandha sandi, ngarsa dalem dawuh supaya supire golek papan parkir kepenak. Nalika ngarsa dalem kaping 9 medhak saka jeep, lawange pendopo gedhe menga lan sumusul ana priyayi putri ayu dikupengi danyang-danyang menganggo sarwa ijo lan kuning metukake ngarsa dalem kanthi gita-gita. Mbah Slamet lan sopir ngungun ora ana enteke. Ngarsa dalem banjur digandeng karo priyayi putri ayu mau mlebu ing dalem ageng kang akeh banget punggawane. Nalika Mbah Slamet lan sopire lagi leyeh-leyeh nunggu sebab wis didhawuhi ngarsa dalem supaya nunggu. Ora suwe banjur ana abdi dalem putri kang ngasta unjukan lan daharan kanggo nyugata tamune. Nanging kaya dawuhe ngarsa dalem supaya panganan utawa unjukan mau senajan katon enak banget ora perlu dipangan. Wong loro mau mung bisa ngulu idu lan ora wani nerjang wewalere ngarsa dalem. Ing kanan keringing bangunan joglo sarwa asri lan endah gawe ngungun wong loro mau. Durung entek anggone ngungun, ora ngerti saka ngendi sangkane ngarsa dalem wis ngawe Mbah Slamet karo sopire supaya nyedhak lan sak ngarepe lawang pendopo. Wong loro banjur marak nganggo jeep. Saka njero jeep katon ana priyayi putri ayu kang mau mapak ngarsa dalem saiki nguntapake ing lawang kanthi mesem mujiwat sinartan rambut kang diore-ore. Ngarsa dalem munggah ing jeep. Kabeh punggawa sumujud lan katon putri ayu mau astane kumlawe atur pakurmatan dumateng ngarsa dalem lan ngerti-ngerti jeep wis tekan gisik ing segara kidul. Cekake crita ngarsa dalem kaping 9 banjur dawuh marang Mbah Slamet lan sopire supaya mandheg ing warung sak perlu sarapan. Wong loro banjur padha sarapan nanging ngarsa dalem malah tindak-tindak ing sakiwa tengene warung ing pesisir. Sawise kuwi ngarsa dalem banjur paring dhuwit kanggo mbayar lan susuk dhuwit mau banjur didum marang sedulur kang buka warung. Ndadekake warung-warung ing Parangtritis mau bisa ngrembaka tekan saiki. Kedadian iki disimpen mataun-taun déning Mbah Slamet Karsadhiharja. Lan perlu dimangerteni ngarsa dalem nate ngendika uga biyen ana pendherek kang wani mangan suguhan banjur kalap. Merga saka ngendikane ngarsa dalem wong loro mau lagi sadar yen mau lagi wae dijak mlebu ing kratoning Kanjeng Ratu Kidul. Kedadian iki nyata, dudu rekayasa. Muga-muga bisa nambahi wawasan ing donyaning gaib lan migunani kagem para maos.